Tapi kan dia nggawa kikir dhewe ora maklum graji. Graji kok enggak. Gue ngetan ndak ada Pak sini Pak. Ora nyesan. Ora lagi Ora. kuwi ora apa-apa kuwi. Politik ngono ora. Iki anu wong papat ngangkat Dicopot ngene. ojo sik ngene ngangkat to. Ngangkat iki ngene wis Kuat ngono, para oh yo. Kuat kuat. Ini nyepet kok Kuat. Iki ringan iki. Kuat kuat angkat ngene kuat to. Yo. Ngawon. Sik Pak Jo cepat bat aku Pak Jo. Yo. Yo weh, cepat aku.